lair batin aku wis rila timbang lara iki saya gatawa-tawa timbang lara saya rusake raga wis kalian lara-lara apa kandang disumpah janjiku nanging istiramu ra tau apa sliramu dadi gambange ati wis tak jaga rina kawan bali ben aja kalae mangsa nyalomke tresno iki sakuwate kaya andon tulung nepi ora sekabeh salah kuwi ana sliramu kaya ngapusi aku ora tresno lair batin aku wis nanging waktu sing terus tresnamu kaya aku ora tau ning atimu rasa kabeh salah kuwi ana sliramu kaya ngapusi aku yen wancine lunturake tresno lair batin aku wis rila timbang lara iki saya gatawa-tawa timbang lara saya rusake raga apik len joget ora sumbut karo glegere kepik lekadoanen apa lerana rene perkenalan po langsungan teman-teman oh ya komandan endi lagune apa iya heeh jajak ya dangkatke kuwi ora tertib kuwi sing nggo ijo kancane madhep rono Ayo prakanca nawaro
lamun kuwasa ayo prakonco nawaruwana wana Islam rukun Islam yaiku lima sadat loro rukun kasiji biswa sira kalawan ngaji kabeh pindhone lakoni salat kabeh talune bayar zakat pengepat poso ana ing wulan Ramadan kabeh lima haji lamun kuwasa kaya ana anak buahe sing nyindir indi kae ngono gegere tulisane kae kepiye ta Batul kae korban gadis manis berhati iblis nyindir biduane aku lanang ya terus wajib kain lanang wadon luru ngelamun wajib kain lanang wadon luru ngelamun ojo liran yang kurang rusak bodohmu ojo liran yang kurang rusak bodohmu sale agawe wana rapi kuasale agawe wana kita sunat nulungi maring sembahyang kita sunat tulungi maring sembahyang tulungi maring sembahyang arabi wasale agawe wana wasale agawe wana wis entuk rong lagu iki nganoe wiyagane gak arep konsumsine wis teko di mau ilang wira latihane tetep iso latihan rumah lo halus heeh Magicom corona ini terus apa
Apik. Padha iki lek gemur, lek gemai karo sampean padha. Heeh, memel. Ya, mumpung ana randane. Wis mati-mati oh Pak Din. Kok werone ana Maksudnya. randone. Nek kira-kira ngenteni setengah jam ngentekke sosis sik piye? Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagong ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagong ngenteni Kewilan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni rondone biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagong ngenteni kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sagong ngenteni ora nyono sampean sampeyan ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci
Rondo wis rabi. Yuk wajib meneh. Dabani wajib apa? Kindil-kindile mlumpat. Terus apa ki lagu di? Wajibnya apa? Aku ya ora tau mudengan ngono. Ya Irfani. Yo jajal. Ya Irfani ronce kembang wangine mupiar kumilang ojo sira menyo diturun jauhe pangeran Ya Irfani ronce kembang wangine mupiar gamelan aja sira menyo diturun jauhe pangeran Monggo langgang kang sekecong urip pira ning alam donya kowe kuwi ora kena samaya ronce kembang wangine mupiar kumilang aja sira mengo miturut dawuhe pangeran sapa ora teko mendane iki binatang tamu ki penak yo ora usah kudu ngapalke modal ubrus nek sekon dhuwur tak mat-mati kok sirahe kok jeruk Bali. Kekencengan ikete kuwi. Ayo madang kok kepiye? Tahu bulat nek 500-an ki. Tekan ngendi-endi to sampean lagi ngetke. Ah iya. Ya terus apa ki? Terus apa? Lepen mlebu YouTube. Tapi dia bani luruskan, yuk lencang kanan barang anak kae. Urate nganti metu nang seneng dhuwur kene. Yuk Rene maju 3 langkah. Rene nau nanti geser 5 langkah. Tertib. Mungkin wong edan.
Bo. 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 Kae topine iki copot Jan. Kok kuwi sebelah iki lho. Heeh. Mas Boy. Rambutnya kok kelamu dan pakel. Sing arep dipertahanke iki apa wong raine ya ireng-ireng kok ngono kok ora nggo topi isin. Saiki wemu ikete copot. Yo tambahi sedotan. Wemu ikete copot aku duduk jedor. Kuwi dicopot tak weruh Jel. Terpesona. Kok kaya lighting dadine. Jare lanang ya dibuka Jel. Kuwi nek dibuka Jel. Niki sing sekirane dodol ojek niki ajeng tumbasi niki. Piro? Piro? Metuku piro? Tak share-ke iki. Sing rumangsa dodol ojek 500-an ki ditukoni iki. Sapa jenenge? Kebo. Heeh. Iki Mas ditukoni iki 50.000 iki. Aliando. Kuwi kanggo kathok jin dhewe. Kuwi lho. Wis gegeden. Gegeden raine. Oh zebra. Nya, wis cakep. Nek kuwi kena pasal nek. Kuwi lebok undang-undang. Ketok blek. Mulane sesuk meneh iki nggo sabuk. Ini malah dong ngopo? Ngopo? Kamu ternodai ya? Ternodai kamu? Kamu ternodai? Berarti kamu sekarang udah nggak jaka lagi? Apa nih? Sopo? Yo lekasi sih. Selak maghrib. Mafailatona iya salamun alaika ya minal anbiya ilaihi assalamun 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 alaika ya minal anbiya ilaihi. Apa le? Pene mondolan topeng asri. Heeh.
dintekke wajibe engko nek arep do klosodan. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama, agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Yo apa, Gus Kebo? Ana sing muni pakanane telo ngono mau. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku pato elo sira momen yang sololeh oleh payung muda. Macem kala lepa wong mati ora obah, yen obah meteni bocah yen urip oleh oduwe. Suku-suku pato elo sira momen yang sololeh oleh payung muda. Macem kala lepa wong mati ora obah, yen meteni bocah yen urip oleh oduwe. Suku pato sira momen yang sololeh oleh payung muda. Macem kala lepa wong mati ora obah, yen obah mateni bocah yen urip golek duwe. Apa iki minggir sing kesurupan sing mlebu.